Kok nikan saderi terkenalin niku. Seledri. Baik kita panggilkan Niken Salindri. Yo. Sugeng dalu nok Cahayu Niken. Sugeng dalu Pakde. Celuk Pakde. Pakde rumah bakal karepku ta. Kon sapa ngatur-ngatur? Kok melok bayari ngatur-ngatur. Alah. Wong aku dhewe mbayari apa? Gak ngerti. Niken Salindri hari ini tuh sedang bad mood. Lah nyapa to? Apa to sing mbok pikir ya apa to? Aku itu PMS. Lho. Persekmania Kediri? Matane. Aku itu mau menjalankan hormon wanita. Wayang ngabar. Wayang ngabyuk. Oh, aku siap kok, Nduk. Terima. Ini tuh lagi sakit jadi tuh aku itu lagi nggak fit, Pak D. Aku manggilnya Pak D aja ya. Pak D. Nanti kalau Mas nanti nggak penak gitu atau Pak aja. Pak Didik gitu atau Pak D nggak apa-apa ya. Om. Anu loh. Kalau Om minta uangnya dong. Biasanya tuh kalau om itu banyak uangnya. Kuwi ora duwe, Nduk. Duite digawa sing wedok. Makanya kalau tanggapane mlebune ning wedok ning Bu Yayu. Iya, kalau om kan seharusnya dikasih uang ya. Apalagi sugar daddy. Ini mana uangnya? Orang duwe, Nduk, tenan ngedol wayang. Punya berarti Pak D aja. Iya, Pak D aja. Wis sak penakmu kan. Kayak bakul pentol lho, Pak D. Lagi perdana iki lho, Mas. Aku nderekne Pak D. Ora no. Cilikmu mbiyen iki udakara tahun 2016 mbiyen tahun nderekke aku. Oh, nate. Awakmu isih umur piro kaya cilik. Sik potongane kaya kendil niku to sik lawamu. Sik kaya kendil ulah-uluh. Aku isih diderekke ramamu mbiyen. Kendil-kendilan ning aku kecilik pinter to. Pinter apa? Pinter misuhi pake kok pinter. Pinter ngidoni sampean barang kaya ora. Ya suwun Nduk ya. Heeh. Niki saliman riyen dangu mboten kepanggih. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat, no. Alhamdulillah. Sehat ya, no. Pangestunipun panjenengan sehat. Aku kuwi rumangsa bombong, no. Nggih. Tetepe Kediri tidak pernah absen dari belantika persindenan di Jawa. Utamane. Dadi wiwit biyen mesti Kediri iki ketukulan pesinden kondang. Nggih. Mugi-mugi enten generasi selanjutnya yang bisa meneruskan perjuangan Jawa Timur pesinden ini. Apalagi sinden zaman sekarang niku kan langka gitu iya. Zaman sekarang itu anak-anak zaman milenial zaman now itu kan pasti koyo dadi seni iki koyo isin ngoten. Koyo isin seharusnya itu tidak boleh yang kuno koyo kita oleh desa aslinya itu tidak. Seni itu bisa menjunjung karismatik kita. Tenan, Dok. Mula sampean iki aku seneng banget sampean mewakili generasi milenial ibaratnya sik seneng nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih, leres. Lah niku malah kula ketalit lho, Pak. Napa malih sampun darah seni. Aku dikaya ngopo aku mbiyen iki ibaratnya ya meloke yom sinau ngene ramamu. Yen to. Rama niku. Bapak Degleng. Oh, niku rama kula to. Lah piye to? Heeh. Lah mbok kira saleh. Mbok kira saleh. Ramamu panggah Ki Degleng. Lah iya, terus ditambung oleh Muhammad Saleh. Ya ora apa-apa padha gatine. Lah iya penting ya kuwi. Padha-padha senine lho piye. Pak Saleh karo Pak Degleng sitoke wayang. Eyange ramu. Terus sing dadi eyang sampean. Mataku. Sing penting jaga kesehatan ya, Nok. Nggih, jenengan ugi. Agenda sampean luar biasa. Nggih. Wah, lah niki mawon lho. Tanggapane lho. Ngerti ra, Mas? Piye? Aku saiki gering gara-gara nyapa. Lah nyapa kowe? Lek nyalangi 3 tahun kepungkur. Ngerti
ya. Layak Di kene iki Kene iki dusun perapatan Layak iki. batinku kok. kene iki 3 tahun kepungkur. Oh, Mas. alhamdulillah. Dadi no regane no rego lawas. Aku no ndak semangat asine bad moodku ya mergo kuwi. Layak. Barang ketang ditambahi 10 jutaan lho, Pak. Kok iso tambah 10 juta? Lah kene piro? Mbah, lha kok sebute manitiane piro? Anu, 700. 700. 700.000. 700 parep mateni wong aku. Ora lho ngene lho. Justru orang itu lek manjeri kowe 3 tahun kepungkur berarti kowe iki darep-arep tekane, ora kok perkara regane. Ki masine arep tak tekani. Lho nyapa? Ya enggak boleh kita. Udan. Lho ngene numpak mobil lek kowe numpak pedang ngungklik teko Kediri rene udan. Jauh sekali loh ini tadi, kamu tuh nggak tahu toh. Ini tadi tuh jauh sekali. Nah iya. Tahu nggak sih? Bisa. Mas. Oh, iya, Ibuku loh le. Ora apa-apa aku bar main rawon. Tapi sowan rene wis merambah makaping-kaping ya no. Oh nggih, ping ra kaping-kaping niki teng mriki. Yen aku lagi sepisan iki kok sowan rene Nggih, iki. alhamdulillah. Nggih mugi-mugi benjing nanggap malih ngoten le. Nanggap Niki malih acarane apa, Mas? Kowe lek nanggapne regane anyar no malian. Lho yo nak. Ya tetep sing lawas. Orang seni, orang seniman itu pelawak bahkan siapapun satu per tahun itu pasti naiknya 2 kali lipat. Oh ngono. Heeh. Gene aku melu nggonmu ora tau mundak malah bongkret. Sumpah, Lah yo. sumpah demi Allah. Alah wong bapakmu iki. Sumpah demi Allah apa piye? Ngene ta. Bayaranmu pira ning Mayangkara? Yo tak omong ning kene pira ning Mayangkara pira? Alah wis tondo ya Oh, koyo aku ora tau bayar genah. Sampeyan tak kei rawon tok wis seneng nok. Lah rawon tok. Lah bapak niki nggih nganu Rokok separuh. ajar. Kurang ajar bapak niki. Piye? Ko awake dhewe mangan sego bebek. Wah, sak grup wah seneng. Lah iya ta bener sego bebek tapi bayar dhewe-dhewe ngono lho. Sego bebek apa? Kalau sego pecel kalau lawuh payek. Loh, ra apa-apa ta penting kan dikongkon mangan sepuasnya. Sepuase piye wong pecel iki lawur bebek. Loh, pecel lho mbok kukuti sabakule lho ra apa-apa iki kek. Kadung seneng bebek lah kepeke tenggone Yo, sego pecel. disyukuri to Mas, wajah-wajah seperti lo mosok dikakne nang restoran. Ayo ngisin-ngisini ta. Lah yo. Lah yo. Lah ngaku ning restoran dikira anu Pak pelayan. Lah aku langgar menteng iki kan teng hotel lho, Pak. Oh, Hotel ngaku ki lho. apik. Lah kok bari, mang sini. Batinku sapa kok nyeluk. Kula moro, Pak. Ada apa, Terus? Pak? Ini tolong bersihkan. Aku tamu ini. Wajahmu kaya model pelayan ngono kae. Sayang, sing nyapu-nyapu ngoten niku. Lah aku tamu iki. Ora apa-apa Mas, awak dhewe mangan sego karo pindang tok lho ora apa-apa. Soale lho awak dhewe iki lho wong seni terlahir dari orang yang tidak mampu. Pindang opo? Loh, Kowe lek awak dhewe aja sombong. Kowe lek ra Panganane pecel yo bene, penting ikhlas. pecel mau idokne. Kowe lek gak iwak. Acarane apa Mas? Sunatan. Bersih. Bersih desa. Kok sunatan ya? Bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Dusun. Dusone Prapatan. Prapatan. Desane Asmara Asmara. bangun. Asmara Bangun, Pagu Kediri. Tak kuwab yo puncu. Oh iya teh, Puncu. Puncu. Iya iya Puncu. Hah teh. Terus ini Pagu sapa ya? Lah iki bocah kok uhur mari-mari to. Lah kowe iki nyalangmu ki ning ndi mbok tulis kudune ditulis tanggapan ki alamate ning ndi. Dadi ora ngisin-ngisini. Lah nyapa kok ngisi-ngisini wong aku ora udah. Lho, Lah mbok kira piye? maksudnya ki ben ora sampai salah sebut ngono lho. Lah emang aku salah sebut apa? Pagu. Lah wi salah, sing bener Puncu. Kok nggak ngeyel goblok ngeyel. Ya yo, kowe uhur mari-mari. Kan ketularan sampean. Ya. Wes. Ya. Iki ning desa Puncu, Kediri. Asmara Bangun. Iya iya. Ayu wong ngoh. Semoga sehat selalu semuanya, panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi desanipun tambah ayem tentrem mulya turya raharja. Mugi-mugi tansah pinaringan selamat. Selamat kene pirang-pirang selamat. Bebek selamat. Kok selamat kuwi restoran apa to kok mbok sebutne? Mugi-mugi tansah pinaringan Kok iso bojone lho. gak bojomu wis
Dadi wong sing inisiatifnya sing apik aja melok-melok wong liya. Sing pinter. Pinter apa? Apa ya? Mugi-mugi Ya kaya ngono pinter. Mugi-mugi wish you all the best. Wah, alah panganan apa to, Nduk? Wish you the best mal. Pinggote. Oh, gote artinya wish the best mal. Wish you all the best. Wish you all Kamu the best. guru kan? Iya. Guru apa? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Tak amini lho Mas. Ya ora. Guru bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Ning di SMA. SMA ndo. Oh, ya ta. Ya. Ngono bahasa Inggris tidak iso. Lah, bocah iki oho to. Bahasa Jawa ki ngulangi ya bahasa Jawa ora kena kok bahasa Inggris. Ya tapi kan saiki akeh kan pasti sampean kuliah kan yo diwarai bahasa Inggris ra ketang setetek-setetek. Loh, kok setetek aduh ya Allah. Sedikit-sedikit. Sedikit ora kok setetek baru setetek ya mana? Setitik-setitik. Lah udu. Lah apa? Kuwi jenenge ta kuwi. Oh, gitu Pak De. Setitik. Pak De ngerti setetek-setetek. Aku wis lali aku. Lali apa benginyang kok lali. Wah, Mumpung enek prei telung bengi lho, Bang. Kamu bisa bahasa Inggris enggak? Apa bahasa Inggrisnya kucing? cat. Ndawi pinter. Oh, pinter cah kene. Apa bahasa Inggrisnya anjing? Dok. Apa bahasa Inggrisnya iwak? Fish. Apa bahasa Inggrisnya Mas Bambang ireng ceblok ning selokan, terus ditampani wedhus, dislentak jaran, terus mari ngono dipisui wong gendeng wis. Bahasa Inggrisnya apa, Mas? Kok iso? Wong bahasa Inggris teng telenyak Mas Bambang dipidhek sing jaran sing apa? Ya ora kena. Lah ngetes IQ-mu. Kucing, Cat, kuda, horse, oke pinter. Ikan, fish, ayam, apa chicken? niken ceblok ning ndut kileng-kileng rupane cengo, terus lambe godir ya toh, lumah-lumah ya toh, apa arti bahasa Inggrisnya? Niken wish you all the best. Lah kok malah ning gote? Jaremu wis the best mah gote. Wish you all the best artinya apa, Mas? Gote jaremu. Doa terbaik untukmu. Yes no. Yes. Yes no. Yes Lek no. ning Jawa kan ya no. No what. Loh. Bate piro karyan? No what. No bate apa? Tidak apa-apa. Oh, iya. Yes, you is the crazy. Yes, I crazy. Yes, thank you. Lo kok diguyu Apik to? toh? Kok diguyu Apik to? crazy Crazy, no. crazy artinya Crazy. ganteng. Crazy itu artinya ganteng sekali. Oh, yes. I am crazy. You no speak a thank you for me. Lo kadang aku nganggo mie Indomie sedap, mie keriting. Apa? You You? want to speak thank you for me. Oh, yes no. Yes, you good is speak English. Iya, yes no. Yes. Yes, I am crazy. Yes, you crazy. Yes, I am crazy. Artinya ganteng. Ganteng banget. You crazy ya. Lah nyata dalangnya beda. Ganteng loh dalangnya. Dalangnya beda. Loh, bedanya apa karo Pak Dalang? Ya beda, kalau dalangnya itu ganteng aja, kalau itu crazy. Bedane dalang gak kena dolane crazy, nek awakmu gak apa-apa. Lo crazy? Yes. Yo, wes crazy. You seharusnya kamu tuh bilang kalau gue tuh beautiful. Oke, beautiful. Yes, thank you. Yes, you beautiful. I am crazy. Yes. Yeah, I am crazy. You beautiful. Yay. Yeah, Pak Lurah is crazy. Maksudku Pak Lurah ya Jangan, yang crazy itu cukup kamu aja karena ini tuh bahasa spesial buat kamu, jangan ditaruh ke yang lain lah. Lah omong spesial jare mah khusus Pak Dalang gak oleh. Enggak suka. Kudune jangan. khusus kamu Mas Bambang ngono. Khusus kamu aja Yes. Mas Bambang Yes. yang crazy. Kalau Pak Lurahnya itu jancuk. Oh, Jantan, ulet dan Kreatif. kreatif. Nyuwun sewu aku ra misuh ki ora J mari. A N jantan. Jantan. Oke. C O K jancu. Nah yo sing ceukane kuwi apa? J A N jantan. Jantan. C U K jancu. Lho. Artine iki lho. Jantan, ulet, kreatif. Cakep. Oh. Cakep. Berarti
Kuwi mau. Jantan cakep ulet kreatif. Artine oh. Jancu. Yo. Ini kan Itu bukan misu. Bukan misu ya. Jadi kalau netizen itu Lambe kalau Mbak goder. Niken itu katanya bilang yang rusuh-rusuh itu bukan misu. Tapi ada artinya. Iya, berarti kalau Pak Lurah gitu kamu juga jancu gitu. Yes. Iya, kamu juga jancu kan? Yes, aku jancu. Ya, aku crazy. Yes, aku jancu. Ya, saya crazy. Kenapa kok kamu ndak asu aja? Aku lah asuruh lo kira Asu, lagi. bukan. Asu itu artinya api. Api S. S itu sayang. Sayang U. Sayang udel terus ngene apa? Ulatmu kuwi api. Ora kok ngono. Aku suka untumu. Untukku dhewe. Wah, nembang. Ya, ngerti bawa apa, Mas, no? bawa Mas. Bawa ramelu enek Pak Gendut lho. Nggih. Pelok apa selindro no? Apa Mas? Duh, lah kok nyanyi pengen apa? Nggih, leres niki. Anot. Wan, niku nganggo pelok. Pelok ngasih. Nek madhep rene iki berarti Pelok. nek madhep rene, Slendro. nek madhep rene Barang. oh. Kamera. Barang apa? Loh. Barang ngene lho. Iki jenenge gender duduk barang. Iya, maksudnya larase itu nadanya itu lho ning gamelan Jawa. Lah lek pelok slendro dicampur ndak iso ya? Yo iso nyatane tadi tabuh kuwi kudu dhewe-dhewe pelok dhewe slendro dhewe. Nek dibarengne. Yo elek. Lah nyapa? Lah Wis sing gawe aturan ngono wis apa? Lho, Bambang dhewe to? ya ngono, marah-marah yo. Lah lek nabuh bareng pelok karo slendro ki suarane ora gaduk. Oh. Oh, api kok jare. Ape wong karo mendem kok. Ah ya Pak De Trimani senengane hai ya. Minum kuntul. Lho, iki sing pilambian krune Pak Wi sing dulurmu to wi. Wi sik pernah dulurmu to? Wi pernah wi adike Pak Degleng wi. Kange Kang Degleng. Dadi kowe lak nyeluk Siwoman. Siwoman. Siwoman iki apa? Siwo iki Pakde Mantriman. Siwoman iki pensil apa? Snowman. Snowman. Siwoman. Yo. Nah. Tintingane Pak De. Kupinge. Lah ngombe banyu iki. Pelok nggih, Pak. Lho iya kuwi pelok no. Tintingane, Pak. Lho. Nggih, pelok nggih, Pak. Iya. Nggih, samonten nggih, Pak nggih. Nggih, pangkurinoso, Pak. Lho lah njaluk pangkur. Nggih, samonten, Pak. Nggih. Pelok nggih. Anu jenengan tutuk tabuh lambene. Asu. Lho, suwek neh to. Sesuk nggih banner lah kowe to nggih jarik men suwek. Ya jano. Sampeyan tak grandung. Gandrung. Wong ngene. Rinasa saya layak suarane kok apik ya. Lah kok intil-intile renek to. Mosok to, Bang? Mas, telek wi mau. Alah delok jenengan bersani Mosok, Pak. bocah ayune kaya ngono ora duwe intil-intil. Dalang enek rumah aku. Wong Mbak Yayu, Bu Yayu, Pak Didi tumindak setuweng. Lagi pipet dobil. Ora aku. Rasa menika swantenipun Raden Ajeng Niken Sabdri. Salindri monyet. Salindri. Nganggo gelar RA mundrip aku sak. Aku nganggo RM era mari-mari. Awakmu nggih. RM Gelarmu ya RM. RM. Artinya apa, Mas? Rumah makan. Makamu, makan. Innalillahi. Ayo kowe gak tak tutne golek tak tekek kowe aku. Aku nawe tak calon men ra iso terus no. Wis sekolahmu tak bakar kowe. Sampah om. Man. Ono. Kene sayang. Jenis. Rumah makan.
Ya. Karo saning ati Ganteng men to, Cah. Sampeyan tingah inggih. Aru sinden iki lho dina iki anteng-anteng ngene. Lha mbok kon piye? Mbok kon salto kejang kayang apa piye? Ora, maksudnya jan anggun. Aku suka. Ya yang sebetulnya ya memang gitu. Iya. Sinden itu harus anggun. Anggun. Aku seneng enak. Dadi wong iki katon iso klasikmu yo metu. Ya, dadi kangeni nggih. Multi talent kan ngertine para pamirsa ki lagumu kan sing bernuansa dangdut ta sapi. Lagi katon apa jenenge nuansa klasik ki luar biasa. Kula niku asine malah demen sing klasikan ngeten iki kan yo. berangkatmu dari awal kan dari klasikan ngene iki to, no. Nyapa nyebek-nyebek. Demen sing klasikan nek job ambiaran budal. Lho, ya mangga budal. Sebab e? Rezekine tekan kono. Oke. Yang namanya rezeki itu jangan Ya, ditolak. Kita bener. itu bisa ndek jaranan jenenge rezeki ya ditampa. Kan halal. Yang penting kita ndak aneh-aneh, kita ndak minum, ndak kenapa-napa. Ra minum mudar nang ngawur. Tuh, lah yo Pak Triman kuwi. Intine tangga sehat. Wong kuwi lek delikne angel lho. Jare wong urip mampir ngombe. Mbak Di, Pak Di. Dek, engko tibane kuwi ya yo. Engko kuwi gara-gara. Oh, ngono lho nyapa? Wis gak wis sakarepmu wis. Lah emang aku sampai gara-gara. Lho iya no. Jadi sapa? Wolong. Mau ditambah yo ora. Ya ora kena. Perjanjiane lho, Le. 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 Apa iki Mas wayahe? Eling-eling. Kapan sumanding si sehmu bacotno bisa ndak? Lho jelas gak to, Nduk? MC nek pirang-pirang puluh tahun mesti ora iso. Ratriri noso rino Ambemu kayak mak semi itu. Pas bibiran. Masa enak nyengkok ngene-ngene. Gulu ku enak lho. Kelemon kena gajih. Oh. Kayak celeng to kan gulu. Lah kula niki kelemon kena gajih aja. Rino. Renak Rino. Rino. Masa ngene-ngene. Ya maklum Nduk, tahu step kok dadi ya. Ya mesti ngogok upil pendonomu. Ciao. Yen wis disawang dimatne. Waduh. Rina Lambene brutu. Dene Ya apik ta. hingga ratri kang kadulu Gulune iso lenggir-lenggir. Mangsliramu
ngerasani lahir tibaknya apa ya? Wis manut apa diaturke. Ngenteni kamu. Wis ya? Ya. Ya. Iki lho. Mah ben ngantuk sik, gak apa-apa ben ngantuk sik. Kita bocah iki. Kan jarak penontone. Oh iya. Men do rasa ben ra kondur enak ya. Heeh. Kok kok iso tobut. Ya Bambang tobrut ngono. Iki wayah nggih mini set, Mas. Masa mini. Bocah kok kakean lambe. Ya. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madeni Cahyono Swantara bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Siap ya? Oke. Kleru. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku golek Kang Mas papujanku. Lah kok disambung wanci dalu? Dalu. Lah iya. Ya. Kondi iki. Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho. Kledang kurang banter nemu senggak. Wih, lagi ngeden iki, San. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal, bengoke piye, Jal? Wih, guyak manuk. Ya, ning sawah ngono kuwi. Manuk yo brudil. Ya.
Wah, sayang. Kayange lalakan yang luar biasa loh Mas Amin. Jawane klasik oke, lagu ambiaran yo oke. Iya, heeh. Saiki pun gede SMA saniki. Ikan awakmu ibaratnya cara pesinden Kediri sudah top. Ambo. Coba iki enek talenta dari di sini pengen tampil duet. Peserta selanjutnya. Dengan kok gak candak tuh rumah aku? Dedet wit barong saya apa piye? Peserta selanjutnya disepoti apa? Teng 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 Suro. Boyo. Waduh bantengan ki. Yo ala bocah kok menik-menik ditabuh itu disepoti. Iki ngono anu gambyong, sepote gambyong no. Gambyong. Neneng neneng nono nenek. Neneng nono neneng nong deng dong deng tudeng dong entong nole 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 lo. Ayo Mas gaya cangkeme lo. Iya, halo cantik. Ya Allah, dikibasne. Iki dudu rambut ki mati. Oh, kok ngibatne rambut? Iya, namanya siapa? Oh, susunya melorot. Iya. Sing melorot iki klambine ora kok kuwine. Klambine. Kembene kuwi. Ya, kowe mbiyen ya kaya ngene iki. Ini biar ndak morot besok-besok pakai sumpelan ya. Nyapa disumpeli. Sesuk dicemiti sakulite ya. Terus nek nyepot digeradak ngono ae, Mas. Endahne perihe. Ngono ya ngono mbok bayangne. Namanya siapa cantik? Kin. Cincin. Kin. Kelas 6. Kelas 6 SD. Habis ini mau SMP mana? Batu Semer. Sek ojo arepe kelas 6 mbok takoki SMP. Saiki wis kelas 6. Tahun depan, go sampai tahun depan lek kelas 6 kan mesti cepet ya. Paham. Langsung deh SMP. Iki lagi SD mak cenil ngono mbok takoki ke depane dia pucet kancane. Wow. Wis kelas 6 ya nak sampean enggak? Tapi seharusnya kita itu ya sebagai anak itu harus mikir ke depan, jangan mikir ke belakang. Jadi kalau aku ngene iki sing tak pikir apa ke depan. Jadi sok aku kudu dadi apa nyiapne dari sekarang. Ya. Layak napa-napa saiki duwe lho, Pak. Iya, alhamdulillah. Mobil duwe kula ngetotne nikan ki ya ampun, Pak. Piye? Mobil duwe, nggih to kula ngetotne nikan lho. Mobil duwe, omah duwe lah aku lho sing ngetotne malah ra duwe apa-apa, Pak. Ora guyon Mas, jenenge wong lek ngetutne aku ya toh sampean kan mesti batin Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sok bakale sampean ya kelakon Mas. Ya amin. Sing penting awake dhewe kerja kuwi dengan hati yang ikhlas tanpa pamrih ya toh. Rungokno tenanan to. Lah ya maksudku lek pengen sugih apa ora? Ya pengen kabeh wong mesti pengen sugih. Nah, kerja. Tuyul. Aku kon bakul sosis lho ben juga. Ya, besok cita-citanya mau jadi apa? Dek Kingkin. Kok iso maling? Kuwi cita-citane Pak Triman kuwi. Mugi-mugi lak nggih mboten sinden paling nggih tari. Oh, nek gak sinden ya tari. Dadi pokoke seniwati. Ya. Nduk Kingkin, sama sekolah ana ndi, Nduk? SDN Asmoro Bangun 4. Oh, SD Asmoro Bangun 4. Rumahnya mana rumahnya? Puncu, Pak. Oh, Puncu sini. Kamu bisa nyanyi apa? Pengen nembang apa no? Sing halus-halus apa yang kasar-kasar? Besok cita-citanya mau jadi apa tadi? Oh, sinden sama penari ya. Oh iya. Besok kuliahnya di mana? Padomen toh. SMP urung, SMA biasanya SMP SMA kan gak terpikirkan ya paling ya sak mlebune lek kuliah kan mesti kan sudah cinta-cita. Saka pengalamane Pak. Ya. Dia kan ra mikir SMA bir kan gak mikir ujug sekolah del ya gak mikir. A1 provinsi ya. Iya. Mbak kan harus taruh sini. Oke Pak provinsi. Amin. Pengen bang apa no? Mau nyanyi apa? Lamunan. Ngelamun. Ngelamunan.
Nggih. Nggih, labu dan. Ini mic-nya banter nggak? Coba lihat, cek. Nggak banter iki lho. Sing banter nok nyuarane nok, sing banter. Powernya dikeluarkan ya. Heeh. Lho geden. Maksudnya dikeluarkan kok ora mbok geden. Belajar teknik vokal ngene Mbak Niken. Heeh, belajar teknik vokal. Warano. Lamunan Mas, nadane bes. Iki yo ngono sing ibut mangan ae rumah. Walah kowe iki kudune ya nyawang to, Nok. Awake kuru. Yo, coba dilihat ekspresinya Mbak Niken. Piye to maksudnya? Dilihat ya iki dilihat. Allah. Aku timbang kok sawang mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Bojone dilihat toh. Kuwi menteleng. Oh, ngoten. Kuwi menteleng. Anu besok belajar banyol aja ya. Jangan ya, Dek ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling suwe ngene lho Pak. Aku selek tuwek to rene pekerjaan apa-apa to? Nyanya apa? Arep dalang. Wah, iso dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot lho. Dalangi ngerkoso. Abote napa, Pak? Coba suwengi lho ya. Ala gur ngono-ngono tok nyawang debok ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya to? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya to, tangane ngobahne wayang, sikilin jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, kuwi lho apa HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. Lato-lato. Mosok dalang jek nggo lato-lato jaman pira, Mas? Lho kuwi lak mlayu tek. Walah karo garek ngakokne ngene tok. Kok kowe iso dalang? Iso? Iso? Nyek. Nyanyi sik baru. Nyanyi sik mendalang. Lah nyapa aku mbok dalang? Hitungane ning kene aku nyinden kok kon dalang kok. Sampeyan mani bayari pira aku dalang? Ayo. Rawane itu. Iya to, Pak? Aku ya rawani mbayari aku ya. Kula mboten main bayari, Pak. Pas aku kok ngopo kuwi gadane SK ku. Indo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang ngono kok jaman saiki nek Iya ning ora pas nggon kono. Bindo samudra pasang kang tanpa wangen. Endi Kose tabuane. Bindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang. Neh kowe. Wis sampeyan wis. Ngene. Pindo samudra pas. Aja melak. Aja. Aku kleru kok Bocah semene kok Wong bocah semene kok lho. Oh, ngoten kok. Iya ning kok. Aku no oho. Iki oho ki lambene goder, mulane aja mbok tiru. Powernya dikeluarkan pindo samudra pasang. Jadi artikulasinya itu A A I I U U E E O O ya. Oke. Engko nek pinter Mbak Putri tolong siapno dhuwit, Mbak. Walah gayane. Aja didik ya, Mbak. Kan teknik memegang mic diwarai. Coba to ndase sing dicekel lho ndase. Jangan, Oh, iya toh. jangan sininya. Aja mbok cekel ngene ya kemeng apa? Gak ngune. Gak muni. Aja ndase sing dicekel. Gak muni. Ini kan dipegang yang sini, sininya jangan soalnya ini power. Powernya di sini. Powernya di sini. Nah, ya aja pasiro kene lho, Nduk. Ngene. Iki melok oho pisan, Bang. Mbah, calon Lagi kok ngene lho, lek gak ngene. apa kaya anu lho, Nduk, kaya apa? Apa ngene? Alah, kok ngono. Oh iya ndak. Kaya ketoprak tobong. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Yo. Ayo no, belajar. Angin. Pindo samudra pasang tangan itu pasangnya itu kita ngebrolkan suara bisa ndak? Jadi jangan diempet suaranya, bisa nggak? Lah keblek ngising lho Mas. Pasang. Ngempet. Pindo samudra pasang, jangan gitu. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Lho. Patra ora ngerti wong bocah ra ngerti kok.
Yo nek Yakti sliramu kang dadi lamunan. wis paham? Dereng. Durung nek. Wong dadi guru ya abote ngoten iki Pak Didi ya. Pisan kas ngomong durung gak sida tak wae apa-apa, tenan. Wah, ya langsung iso lah iki. Ancaman. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Yo. Yo rawani muni mboten dereng. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Ampun, 1 juta. Anu wi mau cengkoke kurang gregel telur. Ora iso. Lho. Ayo put kene put 500 put. Sampun nggih, Mbak. Pundi, Mbak? Cek kok pundi Mbak bener tak golekne, Nduk. Tak golekne. Aja mbok tampani. Lho, jenenge anu ki yo. Aja mbok tampani. Ngalih, iso ngalih ora diomongi kena ora. Amit nggih. Coba. Bapak kok mbok jumuk. Sampeyan jujur gak to? Jujur kuwi. Iki bohong gak to iki? Gak, sing bohong. Aku ngerti ya kok iki ketoke kadang iso ngapusi. Lah kok roh lek iso ngapusi ben tau roh ning ndi wae. Ini. Amit nggih, Pak. Amit nggih. Artis kondang kok nyangono selawe. Selawe lho. Your Ayas sih lho. Your Ayas ndak ketok to ini berapa? Ya ngono ngatong sitok iki. Matur suwun. Ndak oleh ditune sapa-sapa ndak oleh paringne bapak ibuke ya. Nggih. Gawe sangu sekolah ya. Dicelengi. Sok gede dige tumbas mik yo. Nggih. Sok gede ketumbas mic. Oh, ge nyanyi. Ge nyanyi no. Heeh, iya. Lah iki lek ku nyelengi KTK iki. Iya, percaya. Terima kasih ya. Enak semute iki delok tangan ngene. Tancap tangane. Ah, jangan. Tangan. Tangane. Nduk niken. Nggih. Dalu menika Sampun. karawan panjenengane Ibu Rialan Bapak Deni Widiatmoko. Niku sinten, Pak? Lho, Ingkang maklum nikan dereng semerep. Amargi kula kalih nikan niku tiyang kota ya, Nak. Dhewe wong kutha dadi mboten semerep calone. Niku sing niku to sing wonten gambare wonten balio-balio niku to. Ha. Adewe Aku kadang yo ning Balio bareng kok, Mas. Iya kuwi pamletmu campur sari iki beda iki beda. Adewe wong kutha iki ora ngerti. Mangkane ben Pak Deni Widiatmoko iki badhe ngaco bupati. Bupati. Wong nggih kapre minggah. Heeh. Kapre minggah napa? Pripun? Napa nganu kersa tindak panggung. Kersa tindak panggung. Kersa napa mboten, Pak? Nggih kersa wambekane dawa ketok iya. Nggih. Monggo kula atur minggah wonten panggungan. Tok. Sugeng dalu Bapak Deni. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Sawetawis kula mau ngertos foto panjenengan dipun mampang wonten banner. Dalu menika saged panggih panjenengan, Bapak. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih nderek bingah. Dalu menika dalem matur nuwun sanget Nggih. kalih warga Dusun Prapatan. Dusun Prapatan kawula dipun aturi dipun undang dhateng mriki Nggih. supados nderek-nderek nyengkuyung kegiatan menika. Mugi-mugi sedaya warga Prapatan dipun paringi sehat, amin, barokah, amin. Napa malih? Berkah barokah masa dunya prapteng akhir. Ngoten, nderek Pak Dalang mawon. Ngoten nggih. Sing baku dalu menika sareng-sareng ngalap berkah wonten Dusun Prapatan menika, Bapak. Leres nggih. Mugi lumampahing pagelaran dalu menika dadosa berkah barokah, dadosa pandonga ingkang sae tumrap warga masyarakat wonten ing Dusun Prapatan menika. Nggih, amin, nggih. Mugi-mugi menapa ingkang dados kajat nyatipun sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu menika
dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin, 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 amin. Nggih, nggih. Mekaten Bapak, badhe paring dawuh napa monggo merdeka kemawon. Nggih dalem mboten saged matur kathah intinipun kanthi bersih desa menika mugi-mugi sedaya masyarakat perapatan menika Aspara Bangun menika dipun paringi sehat. Nggih. Dipun paringi lancar sedayane, rezekine, barokah keluargane, Nggih. barokah masyarakate sehingga dados desa dusun sing maju. Ngoten nggih? Mugi-mugi sedaya menika dados pandonga ke depan Kediri semakin maju, Kediri semakin makmur, Bapak. Pandonga niku. Betul, Kediri harus maju, makmur, Nggih. desa kuat, Kediri hebat. Luar biasa. Nggih. Nggih. Desa kuat, Kediri hebat. Nggih. Mergi ngaten Bapak. Tolak ukur Nusantara Indonesia menika saking Kediri, Bapak. Leres, leres. Dados Nusantara maju mundurnya tolak ukurnya dilihat dari Kediri. Leres. Mila kula sakonyo ndamel slogan Kediri bangkit Nusantara jaya. Siap, Nggih. siap. Nanti insya Monggo. Allah semua bentuk kesenian akan kita dorong, Amin. kita buka supaya sakit maju, supaya menjadi jati diri Nggih. warga Kediri. Nggih. Kalau bisa seniman Kediri bisa go luar daerah, go Harus. internasional. Ketampan. harus, Nggih. harus. Nggih. Amin. Nggih, Setuju nggih. Pak niku Pak. Siap, nggih. Saestu. Nggih. Terus niku mengke tontonane nggih Pak nggih. Teng Nggih. desa kota niku los nggih Pak nggih. Iki kabupaten adewe wong kota iki. Iki kabupaten Pak Oh, deh. Adewe- Kabupaten los nggih Pak nggih. Nggih. Setuju nggih Pak nggih. monggo, monggo. Ah. Mengke Yang penting perizinannya harus gampang ya Pak. tertib, jaga keamanan. Ya, nggih. yang penting tertib, jaga Betul, keamanan nggih. nanti akan diizinkan los. Siap. Nggih, nggih, siapa siapa. Mereka badhe ngersaken menapa paring Menapa? dawuh pengen ngersaken nembang menapa Dalam titip mawon. nggih. mboten. Wah, pundi Pak titipane Pak? Titipane. Titip Nggih. apa? Eh? Titip yo ora kok kudu duit. Napa, Titip napa? salam ataupun titip apa Nggih, ngono lho. ngaten mawon. Dalam titip tembang mawon. Nah. Ngaten. Sinten nggih? Napa Dengan iki? nggih. Anu mawon. Napa? Caping gunung mawon. Niki kan 17-an to. Nggih. Nah, caping gunung mawon, tembang caping gunung. 17-an niku kudune 17 Agustus tahun. Macam-macam. Oh, Macam-macam nggih. Badhe ngersaken caping gunung kok. Nggih, ngoten mawon nggih. Heeh. Dibawani napa mboten? Dalem Dibawani napa mboten? boten pripun Mas Degon? Maksudnya di bawah itu di- saben Ada tembang pengantar sebelum lagu. niku. Oh, Nggih. derek mawon, derek Nggih. panjenengan Oh, nggih. langsung mawon nggih, Pak? Langsung, Nggih, nggih, nggih. nggih. Soale Nggih. nggih wektune sampun goro-goro Iya. niki. Aku. Bang, Bapak sampun, niki. Pak. Mboten teng mriki mawon. Nggih, bener kok. Jabatan nembang, Pak. Oh, ngaten. Oh, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Mboten, Pak, mboten sah, Pak. Pak, mboten sah. Repot awan. Ligu, ligu. Ah, bagian tenteane mesti Ya akeh. Mas, ya Mas. Ramane. Ramane ketika Pak! Ramane. Nggih, dalane mriki nggih, Pak. Ramane. Ramane. Niku napa, Pak, amplop? Lah kok kowe kabeh katane. Nggih, nggih. Sembah nuwun. Lah, apa to, Pak? Repot. Matur sembah nuwun, Tepuk tangan Bapak. buat Pak. Berkah barokah Matur kagem nuwun, panjenengan. Pak. Mugi menapa dados kajanipun dipun ijabi Gusti Allah nggih Pak Deni. Berkah sedaya panjenengan. Ki pira? 200.000. Wong njaluk apa? Capek gunung. Caping Gunung. Itu ada berapa kata? 2. Dua kata. Caping. Satu itu 100, kalau dua 200. Oke. Lah sing nyanyi sapa? Niken. Nah, wis. 200 penting nggih aku. Ayo. Lemra. Yo, ya didem to nak wong nyambut gawe bareng dah. Nyah, wis nyah. Yo, nana. Bar ngono ku mulai balekno. Lah nyapa? Ning kene kan tak silih sementara. Gua utang tuh gimana gawane, Mas? Por masalahnya kok. Iki. Iya, sabar. Lah, Itu 200. Loh, Mas. Aku sawer mesti Gelem ra gak? tau. Loh, gelem gak? Gelem. Wis kesuwen. Monggo, Pak. Nyanyi ya. Lah kok HP bareng mbok jupuki lho. Ayo, artis gak Iki apa-apa. parfum lah mahal ini, kamu pecah nanti kamu ngijolin dasmu. Lah masa larang ndak, larang parfum. Larang kuwe timbangane sampean. Oh, berarti ndasmu murah ya, Nak. Yo. Ya. Yo alas. Samene, Mas. Sinden gawanane paramek. Ngono ta? Demongnya kan hari ini tidak fit toh. Oh iya. Ya Pak, obat ngeluh makane dawuh to berapa ini. Itu Nduk, sakit gigi. ben gak ngelu ya, Nduk. Nek aku lho ya. Nek bubuk ora aja bantalan sik. Loh, kula mboten ate bantalan apa? Nah, aja nganggo Oh, bantal. batale diwene nganu JJ apa jenenge kiremu? Jojo. Jojo.
Dadi wong iki alu wong turu mester timbang. Jojo niku kirek kula, Pak. Kok iso dudi ngene aku? Ya. Ya. Niku mboten bantalan terus pripun Pak, mboten bantalan? Nek suarane Pak mboten bantalan terus pripun? Ora usah bantalan. Nah, lho. Heeh. Terus kula ngono, gak usah bantalan kula turu. Heeh, iya ya. Wis to, praktekno lak ya, engko lak ora. Kuwi coklat lemu jumuk ning ndi yo? Tuku ning toko ngarep. Masa Sangu aku. masa aku mau ya guwa lho. Wong kowe leh ngowehi. Langsung, Pak. Ayo, Ya. langsung bae. Di zaman Berjuang di zaman Niken salin di scream. Anjir. Gak ngaruh kids apa iki? Tai lho. Taimu. Wong mangan tai. Gila nih. Pak Dik. Ya jajal lu ngono paling apik ya, Mas.
Cocok tapi sampean pemene karaktere sampean untune ngono cocok. Pertahankan ya. Aja diamini lho. Aja diamini. Protolan ya untukmu. Gila nih. Yo. Sokar bisa Semanwun menika wau pamundutan. Sudah, Pak. Sudah apa belum? Sik to ben Saka matur sik. pamundutane Pak Deni Widiatmoko, wis Pak Deni. dipinangkani, Yes. Muga-muga apa kang dadi kajat kan ati panjenengane dijabahi Gusti Allah. Amin. Muga-muga Pak Deni pinaringan dirga yuswa panjang umur nggih, Pak. Amin, amin, amin. Bambang, Dalam, Pak. Niken, Nggih. sembah nuwun wengi iki wis ngregengake swasana ana ing dusun perapatan kene. Nggih, sami-sami. Nyadong duka menawa anggone ngaturke tetembangan anggone kegoceng kudu tak punggel semene. Heeh. Nggih, sampun nggih, Pak. Sik to. Dikaya ngapa merga lakon kang genelar iki berarti kaya donga nok. Heeh. Nggih niki saderengipun kula nggih nyuwun pamit. Ya Niki. sadurunge kowe medhun panggung, Nggih. aku nyuwun pandonga sampeyan nok Nggih. tumrap kanggo warga masyarakat ana ing dusun perapatan kene. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng, selamat donya kelawan akhirat. Lan ugi sageta berkah sedayanipun. Amin. Lan angsal rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi desanipun tambah regeng ayem tentrem mulya terpraharja. Kalih panjenengan sehat selalu nggih, Pak. Semono uga Mugi-mugi sampeyan. saged kepanggih malih teng season berikutnya. Oke. Terima kasih sebanyak-banyaknya bila Oke. ada oh Pak Apa? salah Ya nono Bila ada lupute. salah. Ya nono lupute bila ada anggone. salah saya mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya karena manusia itu tidak luput dari kesalahan. Bila kalian semua manusia berarti kalian bisa memaafkan, kalau kalian tidak bisa memaafkan berarti kalian semua kewan. Sudah. Iya ta bocah iki. Iya. Orang yang memaafkan itu berarti manusia. Wis Sudah. berkah Terima barokah kasih. ya nok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.